soal Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibair kelawan unta makhluk kang jantan. Sadron nahari ing dalem kawitane rahim. Faqadha menekani sapa sahibul bair hajat tahu ing hajate sahibul bair. Sumaroja mengumuli bali sapa sahibul bair. Wal ba'iru hali utawi unta alihi ing atase cancangane bair. Faqala mengdawu sapa Kanjeng Nabi sahibi marang wong sing duwe bair. Dawe Kanjeng Nabi ama al-lafta ana ta ora mangan sira al-baira iku to adal yaum inda dino ora matur sapa sahib la boten ora dawuh sapa nabi amanahu ing dunya utawi juga iku nuntut apa untuk kaisir yaumal kiamat dalam dina kiamat yakni kersake seperti Nabi Khasimu bakal madulake apa bair kaisir ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala yaumal kiamat dalam dina kiamat. Diriwayatake saking Al-Hasan Al-Basri panjenengane dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku pinuju liwat nggih ketemu karo unta sing dicancang mulai isu nuli wong iku nekane hajate nuli bali sing unta iki cancangan nuli Nabi dawuh marang wong sing duweni unta apa ora mewe mangan unta iki dino untamu pakane ora iki nek buta dicipo dino ora dibakari akhire wong sing duweni unta matur kalih Nabi mboten ing Nabi akhire Rasulullah dawuh eling-eling unta iki mesti bakal nuntut sira ana ing dina kiamat ya kula aja sedar seneng nebasno wedhus nebasno sapi dicocah cecek tanpa diperhatekno apa kang dadi kebutuhane sapi sampeyan bayangno wae nggih sapi iku jero butuh mangan butuh ngombe iku butuh uga butuh kawin nggih sampeyan kira-kira butuh kawin dicancang yo nah umur rasa di sapi, rasa duwe lah kalau sapi gede lah larang di kucing jono bebas ya waru enak diriwayatake saya waru enak diriwayatake Abdi Khairi saya Abdi Khairi an Ali bin Abi Thalib sang Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu anin Nabi saya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu rasulih Nabi qala Dawud sama Nabi dia khutbati dalam khutbah kanjeng Nabi ayuhan nas wiling manusa Allah wa diyasira Allah Allah fima dalam barang malakat kang miliki aiman hukum tangan temen ira kabeh satu ketika kanjeng Nabi dapat dawuhi kali para sahabat ayyuhan nas Allah Allah wa dia Allah tumrape segala sesuatu sing dadi penguasaanmu fima malakat aimanuhum yo kewan bojo terutama di bojo di flora di mangan di anak di flora di mangan kasih di tni banget jujur malaikat ini dino kiamat kucing ya bodoh mawon pokoknya dalam penguasaan ini angka itu maka
mimma saking barang takuluna kang padha mangan sira wal kang takuluna kang padha mangan sira kabeh wal disulan nganggo sira kabeh mamluk. Ya tapi nek wedhus sapi nggih mboten padha wae mangane masa sampeyan wae sego boleh kan mboten. Artinya niku ya sebatas wong tuwa sing wis kuat golek pangrupa jiwa anak pembantu utawa wong sing rewang kinen mari dalan padha kalih napa kang ditodak wal bisulan mangan menganggo sira kabeh makhluk mimma saking barang tau disuna kang padha nganggo sira kabeh ing uga ana pakaian kang padha karo apa kang dadi pakaianmu wala tukallifu lan aja wedi-wedi sira kabeh ing makhluk maing barang layak guna kang ora kuat sapa makhluk aja wae beban tumrape makhluk nggih tumrape apa kang sampeyan miliki nggih wong tuwa anak pembantu jangan membebani malah yatiquna wis tuwa karuan rek-rek dikon ngomong lho karep ngerti ngomong paane barang wis mbok itu ngomong putu repot nungso repot senengane repot ngobrol faina huma kasbani mamluk lahmun iku daging wadamun lan getih wa khalqun lan makhluke Allah ketahuilah mereka niku pembantu wong tuwa kadang nek wis tuwa niku ana sing disio-sio ya to marane para pergawe akeh duni-duni sehingga nalika akhire duwe sapi delala kesingsan duwe diamuk utawa keton jentung bloko sapi ra dibiwi ngono ya diamuk ngobrol ngoten niku marai nggih loro dadi akhire kan nggih waqul fa innahu lahmud mereka niku nggih duwe daging duwe getih tur nggih makhluk Gusti Allah artine napa krana ya duwe daging duwe getih dititake dening Gusti Allah mesti trimo loro trimo rasa rasake ora kepenak amsalukum kang umpamane sira kabeh padha karo kowe kabeh ala iling man utawa sapa wae wong dolama lamun ngani sapa manfaat dolama lamun ngani sapa makhluk fana monggo kami sing khosmu iku musuhi man dolama khosmu iku musuhi man dolama yaumul kiamati dalam dina kiamat Allah utawi Allah hakimuhu iku wong kang ngukumi man dolama wong ora berentek apa kang dadi wong sing nanggone sedhi tari ana kalane nggih makhluk sing berakal ana kalane kewan sapa-sapa kang ngani kaya apa kang dindi esuk bakal dadi musuhe besok ana ing dina kiamat berarti sampeyan siap dadi musuhe Kanjeng Nabi. Lah niku mangke Gusti Allah sing dadi hakim sampeyan bakal dituntut dening Kanjeng Nabi. Kita terus ini wonten tegene napa iki tegene internet kene Facebook dadi unggah nggih
menawa yo perine najis menawa kan ngono ning trap-trapane rapan kula niku kiri niku di sulasi cangkeme didodo digantung lho karepe piye kan ada lha ku najis itu sampeyan gemuk sampeyan gemuk kan yo ora keneng najis kan kalau terjadi tapi kenyataannya mereka nyoni terutama zaman ini kok zaman biye duwe wedhus kecan kemana lah asik disatu asik dikeplak asik sabet wa buyalan diriwayatkan Aun bin Abdillah saya Aun bin Abdillah anak huwa bin Aun bin Abdillah kana wa Aun bin Abdillah yaqulu itu dawuh Aun bin Abdillah li gulamihi marang budaya Aun bin Abdillah ida asal nalikani durakani sapa gulam ma'asbaraka gawa utawi wiji iku dadekake serupa bisa iki apa ma'asbaraka gawa utawi wiji iku dadekake serupa apa makai sira bisa iki kelawan Gusti nira. Jadi karena sini kan satu ketika Aun bin Abdillah iku kondo marang Buddha idza asahu ma'azwaka bisayyidika rikala kowe durakani marang pembantu ma'azwaka bisayyidika iku padha karo durakani marang darahmu nalika kowe kok senyo-nyo karo budak karo pembantu karo hamba saya wis padha karo serupa karo kowe nyiyo-nyiyo duraka wani karo bahwa riwayat dari Abu Burda Imam Abu Burda bin Nabi Musa bin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu istrinya Abu istri kanjeng Nabi kala yudawu sapa bin Nabi salah satu tahun dulu kulo yo sekabeh salah lalu kedue salah ayo ora utai dajaran loro rajul iku lanang kang ono lalu kedue rajul jarian utawi jariah adab monggo muri sapa adab monggo muri sapa rajul adab monggo muri tata krama sapa rajul hai jariah fasana monggo nuli bagusi sapa rajul tak dibai adabe jariah sumata kono merdekake sapa rajul hai jariah fata zawaja mulai rabi mulai bojo sapa rajul hai jariah falahu monggo kedue rajul ajroni utawi ganjaran loro wa rajulun lan wong lanang kana kang ana pinali kitab kang tetep setengah kitab yu'minu kang iman sapa alul kitab binabi kelawan binali kitab fa'adru kang menangi sapa alul kitab an-nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'amana mongko iman sapa ahli kitab bihi marang nabi bihi kelawan nabi falahu mongko kedue iman falahu mongko iku kedua kitab ajuane utawi ganjaran loro
Waro dilun lan wong lanang lahu kang kedhe rajul mamlukun utawi mamluk utawi wong kang dikuasani. Ada kang nekani sapa rajul hakul hake Gusti Allah taala. Wa hakum walihi lan hake wong kang dikuasani. Falahu kedhe rajul ajroni utawi ganjaran loro. Abu Burda bin Abi Musa cerita nritake saking napa ingkang dipun dawuhke Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi ngene, ana wong telu. Kabeh iku oleh ganjaran loro. Jadi sekali itu ganjaran loro, ora ngisi, ora ngisi tok. Double. Kabeh iku oleh ganjaran loro, iku wong lanang kang duweni jariah. Jariah niku budak. Apa saniki udah gimana nih pembantu. Tapi hukuman pembantu kali budak itu beda. Kalau ukuran pembantu itu wong merdeka, budak itu amat atau budak. Wong lanang sing siji wong lanang sing pertama sing tuh ganjaran loro yaiku wong lanang sing duweni jariah nuli diburuhi tata krama diwarai ganggu sak bagus-bagus. Barang itu nuli dimerdekakno barang merdeka lagi dinikah. Iku ganjarane double. Nggih. Sing nomor 2 wong lanang sing ahli kitab. Wong kang ahli kitab sing iman marang nabi nuli umat Nabi Saba dani. Jadi cara umat Nabi Isa ahli kitab iman marang Nabi Isa bareng Kanjeng Nabi kautus dening Gusti Allah iman marang Kanjeng Nabi. Contohnya wong iki menangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuli iman marang Nabi Muhammad dawuh ngono uga oleh ganjaran loro. Cerita di Abdullah bin Salam loro lali ceritane kok lali. Wah cerita tofal lali, cerita sahabat lali, sing cerita apa sing nomor 3 kan wong telu nggih. Lan sing nomor 3 wong lanang sing duweni budak nggih. Sing nekani hake Gusti Allah lan hake kawula merdeka. Wong lanang sing duweni budak sing nekani hake Gusti Allah lan hake kawula merdeka. Iku golek ganjaran loro. Paham ora iku? Wow. Rajulun lahu mamlukun adda haqqallahi. Yo gelem. Krana budake wong gelem nekani hake Gusti, kuwatire duwe budak sing ahli ibadah. Yo hake darane. Iku darane iku duwe ganjaran loro. Ganjarane double. Mulane wong kuwi duwe gak sekedar ageng duwe, tergantung segi kemanfaatane nalika dialaman manfaat. Sampeyan duwe orang di raja manfaat bakal sampeyan malah diae sak ditakoki kok dioleh nggowo akhire dicucuk sampeyan krono ra iso dilundrungno. Waruyalan dari Anil Hasan Al-Basri yang Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala Nabi Hasan Al-Basri sunni itu dari sunni Rasulullah Hasan Al-Basri Anil mamluki saya budak kan dimiliki Yusinu kan ngomong buri mamluk sopa maulau dari mamluk aja tinggal kebutuhan wata'adul buri mamluk sholatul jamaatnya mau sholat jamaah biayi dari kagawon di iki perkara yudahu dari cici ake dari bahwa dahulu sopo Hasan Al-Basri hajati maulahu lawan hajati budaya mamluk. Jadi Hasan Al-Basri tahu dituku kita koi
nggih wong disuwi pirsa karo budak sing dimiliki nggih perkara urusane budak sing dimiliki sing dikongkon bendarane beresake hajat. Tapi dalam waktu itu juga tekanan waktu jamaah sholat niki sing didhisikke sing di sholat jamaah riyen napa nepati napa ingkang dados tugase saking darah nggih nekani hajate apa nekani hajat sholate jamaah apa hajate budak bener. Al Hasan dawuh Hasan Basri jawabane dhisikno hajate darane. Lah ngaten niki tumrape budak tapi nalika darane weruh ngene kudune nyalahno kebutuhane menangno budake beja carane ngoten. Ola dawuh sowan waki. Lah ngaten iki biasane ngaten iki berbenturan karo sing jenenge wong omah terutama wong Jawa, terutama pas duweni anak cilik nggih. Sehingga kadang-kadang rumangsane iku dadi tanggung jawab sing wedok, padahal mboten niku wajib, hukume wajib tumrape wong lanang. Oh gak ana wong wedok wajib ngomong wis ora nggih. Lah jalukane wong lanang wong Jawa niku yo masak yo bojone, manak yo bojone, macak yo bojone, sampai ngomong yo bojone ora gelem. Bahkan kadang-kadang ditinggal lu ngomong hindari ngomongnya sampai piye tapi awas kadang-kadang sobo masjid jamaah sregep ning krono menghindari ngomong kapan krono hindari ngomong malah sampai belajar bojone bakal entek kabeh. Lah nek donya meneng nek donya bakal sampai dituntut yauma yafiru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi nggih. Dikul ibrahim yauma iki sadui kuliah sampai kok kae kono lagi jol dinyuwun to mulane kudu padha oleh soale yo kudu doa arah padha ora cek wae. Ola dawuh sapa al-faqih rahimahullah yakni ngersake sapa al-faqih kan kalane ono mahur ing dalam setane mamluk waktu dalam waktu saat apa kejubaran wala ya ora kuwatir sapa mamluk tahu waktu pote kepotan waktu wa maida obat tekane kuwatir dia kalau waktu entek waktu fala ya juzu mongko ora menang lahu kedhi mamluk ayu asyra kowe to ngakhirake sapa salat ayu akhirah itu ngakhirake waktu salat waktu biasa waktu salat lianna Nabi sallallahu alaihi wasallam sering ngaji Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau dawuh sering ngaji Nabi la ta'ata wa ta'ata umur di makhluk marang makhluk di maksudul khaliqi dalam durakane zat kang al-faqih Abdul As-Samarqandi dawuh arti jauhkan inggil walau yang budak itu si orang yang utukan juga orang kuatnya kekuatan waktu itu rampung untuk tugasnya saking darah dan yang kuatnya kekuatan waktu orang kena ngakhirake sholat di waktu ini kalau kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing artinya ora ana marang makhluk ana ing maksiat dan gawe yaiku Allah Ta'ala. Tidak mungkin berbenturan kebutuhan wong ku nalika akhire taat marang Gusti Allah sehingga kudu ngalahno taat marang Gusti Allah nalika taat karo padha-padha menungso. Wa yasahabulan den sunatake karo dhewe diwong ayata ahad yen mula soro ora main barang malakakan miliki
yaminu apa tangan tengene rajul wala yukali bulan ora kena ngerti-ngerti sapa rajul minal amali saking penggawean malaya diku main barang layar diku kang ora kuwasa nglakoni di Allah kang ora nglakoni malian Allah taala krono suni Gusti Allah taala lan yukali iku ora ngerti-ngerti sapa Allah ibadah kaune Allah main perkara layu iku layar iku kang ora kuat ibadah iman wayang bagian dari buayu sinayin kau berusaha sopo dalam muasyarah baik serawungan fa'inahu fa'inahu dalam muasyarah terus juga kecil serawungan yang akhlaki mukminin itu setengah sangen akhlaki wong mukmin wong mana disunatake diharuskan mulosoro apa kan dimiliki lan ojo nganti merdi-merdi nglakoni apa kan dimiliki ora kuat nglakoni kudu diukur kemampuannya diukur kita ya sebenarnya segini gak kuat jangan aku dibuangi wong siji benire ini kudu dibuangi wong lu kalau kabel dari wong siji kalau Allah Ta'ala secara pribadi itu gak ngerti-ngerti kawannya kanggo lakoni ibadah ngawur mari Gusti Allah sing ra kuat dilakoni ayu kan Rasulullah nafsa illa usaha kasabar wa alaiha maka kasabar mulane prayogane supaya bagus ake sesrawungan karena bagus sesrawungan itu setengah sange akhlake wong mukmin sesrawung sing bagus karena akhlake wong mukmin itu sesrawunge bagus warga riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam nomor berapa? Dua. Warga riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam sing Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu sedherek Nabi kala itu tahu sapa Nabi layarul wakil buat jangan dari suarga sayyidul sopo sayyidul malakati sopo kang olo wakil akrimu mulia siro huni buddha niro ikroma koyo uli mulia ikroma koyo uli mulia siro kaulah teguh berpulang ayo kabir wali mulang mewoyo mangan siro kabir Umi Buddha mimma jadi barang tak dulu akan mau bermasuk kabeh iman. Ora iso mlebu swarga wong kang ora ngerti. Wong sing kuwi lan kuat ora ngerti ora iku sira kabeh wong sing ora dimulyakno Buddha. Nek aku kembali nyo-nyo arep kuwi nyo-nyo. Sehingga tumrapke awak dhewe niku duwe tugas supaya mulyake Buddha. Kaya yen mulyake awake dhewe marang anak-anak. Lan supaya awe mangan pembantu Buddha dan seterusnya kaya nalika mangan dipadakno kaya nalika awak dhewe mangan. Nggih, aja dibeda-beda. Warwan jalan dari juga dengan Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu annahu posnya Abdullah roa iku terus waktu kasotaku ing sajul roti mulkotan ale ditemu pokoknya mengkodawu sewaktu oleh gulami iku no kawane Abdullah irfa ngangkato siro anti nganyigake siro anda sangi roti ala saya falamma amsam kotikalnya sore-sore sewaktu waru tangan sakit sewaktu ayah tua yang kebuko sewaktu kolam kodawu sewaktu digulami himarat budaya Abdullah ma fa'alta ma'i ngopo fa'alta gawe siro bilkasoti kelaut sajul roti kola matur sopo gulam akal tumangan kulo hai kasrot kola Dawuh sewaktu lo di umat
Idhab lunga sira mongko tesno guru merdeka sami tunggu sunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya guru ngendika Kanjeng Nabi manut ae sapa wong wajah dalam nemu sapa man kasro ing caduwe roti bawa mongko ngangkat sapa man hai kasro kalawan mangan sapa man hai kasro lam tasun mongko ora tumuka kasro jauhi marang wadi makata ya biro itu ngapura sapa Allah marang fa ini mungkin sakroh sing ingsun astak bidaya to gawe budak ingsun maning mongko kanggus teman-teman ngapura sapa Allah marang diriwayatake Abdullah bin Abi Umar radhiyallahu ta'ala anhu panjenengane pirsa sajuwe roti gemblek ing lemah nuli dumadakan nuli dawuh marang budaya iku roti supaya jupuk lan resi regeti barang sore lan saiki buka budak mau buka dawuh budak nakoki karo budak apa kang sira lakoni gawe karo sajuwe roti budaya Abdullah bin Umar matur kula pangan Abdullah dawuh sira lunga sira merdeka karena kok aku krungu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dawuh sing artine sapa-sapa kang sajuwe roti muni diangkat ijiku lan dipangan roti iku durung teko ing wadune Allah ngapura wong iku aku ora seneng gawe budak wong kang ngapura dening Gusti Allah saking hormate kali Gusti Allah mulane aja seneng nyo-nyo panganan seneng nyo-nyo panganan bab lisani utawi bab nerangane babu yatim marang yatim. Kala dawu sapa al-Faqih Abu Hasan radhiyallahu anhu hadatsani Abi rahimahullah hadatsana Abu Abdul Attal qali bisa marqondi hadatsana Ahmad bin Amr wa Nabi Isa bin Yunus an Abil Wara wa dawu sapa Abil Wara sakitu Abdullah sami itu Abdullah bin Abi Aufa Abdullah bin Abi Aufa yaqulu kang dawuh sapa Ibnu Abi Aufa ora dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge masaha itu anu musat menala rosiyati mining atase sere cahya rahmatan krono welas kata bangun nulis sapa Allah bidola rumaraman bitul lisaron lawan saben-saben rambut siji marrokan liwati alaiya ngate syariat dulu tangane menhasratan ing kebagusan siji wa ma'al lebur Allah nang bitul lisaron lawan saben-saben rambut siji sayatan ing laku Allah wa barang kang sapa Allah rumaraman bitul lisaron lawan saben-saben rambut darajatan ing derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa-sapa kang usah sira yatim krana welas. Ora serbuke, ora krana serbuke. Nek krana serbuke ya beda meneh. Mulai kadang-kadang ana cah yatim iki bubuyan niku gak patut. Nggih. Krana sampeyan tau krungu dawuh iki hadis niki wah menurut saya yatim di masa sahabat Rasul ana wong bedak iku gak krana welas niku ngeci dah padahal wong nek ngeci saya itu ngeci Kanjeng Nabi ya sama kendel beda nek wis statusé mboten yatim waktu yatim mawon ngoten niku beda meneh kan ngoten wong bedak kathok muni yatim kan ngoten nggih sama-sama kang samsire yatim krana welas Allah taala nyeret saben rambut siji kang diliwati tanyane nggih kebagusan siji lan lebur laku Allah sebab rambut siji kang diliwati tangan lan sebab rambut siji Allah taala ngluhurake derajate wong iku ndane rambute
Allah nek rambutnya bergondol ya sithik. Rambut itu kan tok beru sampeyan. Tapi ini ku rata-rata aku nek nyayang-nyayang tim rono ngesir bu. Qala hadatsana Muhammad bin Fadl hadatsana Muhammad bin Asim wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.